besok ini kita mau jalan-jalan. Karena cintaku kurang. Dana. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Yora. Bertemu lagi di channel Endah Hati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Mbak Endah Hati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, hari ini ada kabar. Ya, ini maaf ya guys, nah aku baru ikut konten ini karena aku izin terlambat. Aku dapat jadwal terapi itu jam 9.30. Aslinya jadwalnya itu di hari Rabu. Dikarenakan besok ini kita mau jalan-jalan. traveling guys. Hari Rabu itu kita rencananya mau pergi ya guys, yang sudah dikabarkan pas waktu itu Mbak Maya kesini ya, sing orang Gresik itu membiayai kita untuk kita jalan-jalan. Nah di situ, nah aku hari Rabu kan pergi lagi, mau aku sebenarnya dapat jadwal terapi hari Rabu, tak ajukan kok kalau besok gimana, naik Kamis sudah full, akhirnya bisa di hari ini dan jam 9.30 lah. Aku selesai mau sampai jam 11 ya aku ya. Wih, jam setengah 11, jam 11an aku baru selesai, jadi aku baru ikut ya guys ya, mohon maaf sebelumnya. Terus habis itu kita sampai langsung aku nyusul ki, jadi gue motor aku motor gue motor langsung nyusul neng Mak Ngatini ceritane. Mak, piye Mak, wis persiapan bro Mak? Wis Wis packing oh? Ora, packing apa sih packing le? Klambi ngene tok wis budal ber. Masa dasaran sesok? Iya. Daster akeh kok. Ya Allah, masuk budal Surabaya. Lu kan mboke, dadi ki mboke desteran, anak-anake sing necis kan anak-anake kan kok tak dol ning kono. Ya Allah. Mak yo ki biasa tuh mela, yo ki yo pan. Gak Kena apa? Mak yo kena ora kena popo mau healing. lagi kan helu. Oh gak. Dia pengen Swimming. Renang guys, aslinya yo pan Nek BPP kan ben melo. perkembangan otaknya ben pinter. Jarine Iya, ben model bareng gak sih ya? Sebenarnya renangnya banyak fungsi sih. Aku aslinya juga renang Mak. Kalau aku bingung jam renang ki ya apa pagi le resek-resek nyapu le nek aku renang gawean omah ya kecanda. Terus yo wes terus iki tak ceritakan dulu ya guys. Kita kenapa berangkat di hari Rabu tanggal 4 tanggal 4 guys. Jadi sebenarnya kita di belakang kamera kemarin sudah runding hampir seminggu. Kenapa gak ada budal-budal Mbak? Lah itu kita rundingan. Sebenarnya kan mau ngambil weekend ya, Ben Rara Sukma juga bisa ikut. Loh ya. Wes nyempil. Ben Rara Sukma itu bisa ikut. Nah, terus kita ambillah itu di sing tanggal 311 kemarin tidak bisa Dikarenakan aku kan bermountain date. Gak bisa guys, soalnya kita takut kapasitasku gak nyanda. Tapi tenang, gak nyanda tenang sih Mbak. Sila ngene, Jumat kan sini budal Jumate. Lah setune mandres Bengine aku OTW. Muncak lah. Sing ngene lho, kenapa kok enggak karena kita itu izin ke Mbak Endah itu sebelum ada Agenda ini ya. Aku juga punya agenda sing aku wis izin tanggal 7, 8, 9. Itu aku izin di bulan wis apa? Desember apa Januari ini? Wis Januari awal kayaknya Mbak. Pokoknya saurunge saudaraku berangkat umroh. Nah, itu saurung pindah, sedangkan Mbak Maya nawani ini kan setelah itu toh ya, Mak. Iya. Setelah itu aku tuh udah izin jauh-jauh hari karena ngono ki aku mesti nek wis entuk kabar aku izinnya jauh-jauh hari, guys. Nek iso saurungnya aku izin. Lah, Mendra juga pas mangan mie ayam kayak kan saurungnya itu kan wis dicepil ya kayak Februari bakal enek sesuatu ki ngono kan, letternya kan Mendres iku lah, kan memang sudah izin sebelumnya ya tanggal 1 sama tanggal 31 ke 1 ya Mendres. Iya. Lah nek kene nganyaki Rara ngene gak apa-apa Mbak, Rara besok mah Jumat piye budal Jumat Mendres. Tenagane yo hak yo guys ning grup iki, dadi di grup bebek ning ngene iki sudah dibahas ya Mak yo kene bareng-bareng bahas.
tanggal 31 ning 1 tidak bisa, Jumatnya juga tenagane ndek terbatas. Terus kita ambil minggu depannya, aku 7, 8, 9, Sabtu, Minggu, Senin aku izin. Dikarenakan saudaraku ada yang lamaran dan keluarga besar pada datang di Sidoarjo. Nah, aku wis saurunge yo guys. Lah nek mangkat Jumat iki, Jumat mangkat PP Sabtu aku mangkat neh. Nah, kan gak iso ya, gak sinkron. Wes, terus lanjut lah kene golek dina tek 11, 12, 13, enek 14 15 ya. Dulu apa? Tanggalan dress. Iku, kita sudah merembuk semua ya guys. Kita jelasno karena kayak nek Rara Sukma iki karena kita harus ngerembuk terus. Nah, ada Sabtu Minggu lagi itu di tanggal 14 15. 14 15, sedangkan hari Rabu itu di tanggal 18 kita sudah Puasa. Iya. Nah, Dan di tanggal itu, tanggal 14-15, mohon maaf ya pemirsa, mohon maaf banget, aku gak bisa guys, soalnya Morospoku gak ngizinin aku nek cara mono metu luar kota di hari pas ameh mepet poso. Di sini desa ngene iki Iya, ya Mak. Sakral lah ya nek ning tuan desa mak ngantini bareng kan koyo lha aku kok ora mapak poso. Heeh. Iya, Mas mengintri pas Mengantisipasi. kuwi kondang mersepuku kayak bancaan mapak poso, engko gak nek sing mau sapa. Dan Mas Wahyu pun yo gak ngizini aku di tanggal 14 15 guys. Karena wis mepet banget yo. Iya, 14 sih mepet. Saurung iku yo mesti mak bancaan dhewe wis kuwi ning gene minggu-minggu kuwi wis minggu-minggu full bancaan guys yo. Kuwi kene wis piye Mbak piye terus Sukma mbek Rara wis Mbak gak apa-apa Mbak kita nggak ikut nggak apa-apa ngono sing Mbak Endah mbek aku kok piye Mbak Jess sok mama ngene Dek kita ambil weekend kita ambil weekday lah ya Rara Sukma diganti aja mesti diparingi uang go sangu mereka gimana kayak gitu karena yo sama aja yo guys geruduk wong akeh ki yo kene yo bingung yo kok bakalane ngepasno jadwal no akeh iki bukan masalah anu ki sing angel kok ngepasno jadwal karena mereka kan juga sekolah. Lah sedangkan kita ini bekerja. Kita di sini juga butuh bekerja. Dene kono kuwi kan jalan-jalan healing. Nah nek cacahe kan Rara Sukma kan iso sok dijalek-jalekno pas liburan sekolah apa kan mesti yo dijak jalan-jalan Mbak Endah to kayak gitu. Lah iki kan juga kita amit nyun sewu kita dapat sokongan dana dari Mbak Maya seperti itu. Paling enggak kan kita juga amit permisi yo guys yo kita juga tahu unggah-ungguh, tahu istilahnya ngerti toto kromo, mosok yo terus nganu terus piye ngono kala kan iki gantine Pak Yopan ambek Yopan. Ternyata Mak ndekne KTP. Ora, Pak Era situ melok. Walah, ya wis saya Yopan mbek Pak Era situ melok. Kan pesen nganggo KTP mbek iku kan yo wis tak peseno tiket. Lah kene budal iku tiket gak dapat kursi yo karena kene banyak berunding yo guys. Meski tibone tanggal piro mepet akhirnya kene budale gak entuk kursi mulai sing entuk kursi koyo ngono ya wis. Iyalah gitu cerita singkat kita ya mau menjelaskan dulu kok enek pertanyaan aku mohon bantuannya untuk pemirsa yang budiman sing selalu apa jenenge nonton video tanpa di skip. Nah, itu kan bisa menjelaskan nih pemirsa nek ini sudah dijelaskan kita bukan alasan ya pemirsa. Oh alah alasan kan ini so. Lah, iki wis dirundingno. Tengah-tengah iki sampai kene lho ra entuk jadwal kereta karena kene banyak rundingane. Mempertimbangkan iki piye ngono, piye ngene, piye ngono. Kayak gitu guys, yo. Pokoknya dinikmati saja yo guys, wong kene tingkene yo mergawe yo, kita bekerja. Walaupun dia nuki yo seneng-seneng yo diseneng-senengno kan kita juga tahu nek kene iki jatahe waktune bekerja kayak gitu. Memang apa nih sing perlu dijelaskan lho? Persiapannya mau apa Mbak? Ketemu Mara. Gelem. Tinggal sangu. Ora, kalau Mbak Bapak Emanya pengen malam. Oh, tinggal lala. Oh ya boleh lah. Ayo kita beli barang. Kene. Makan ini banget sing. Ayo ndelok sing nak sing ndi. Ono apa kono? Emang di ijeb? Oh lah biasa nih. Ini Oh, pokoknya di sini. Sak botol Enak makan apa lima. sih? sing mateng. Matengan, Iya, matengan. tapi aku
Ndek nane tek kok sing kisaran sing sak botol ngono Mbak Jess. Kan nenek tau sing sak botol full. Anu 85. Cintaku kira cintaku perang. Dana. Kembut-kembut gitu. Sing penting Kandani. Daya. mak Kita mulang. dena. Aku cara ora kalangan wis nang kaki rapi ngono, Mak. Ya ora. Ora apa, Mbak? Ya kan masih kan bar Potongnya sangat. Potongannya iki sing edit Mbak Jess. Potongannya sangat. Potongannya kayak ngono kayak ini rambutnya. mulet, Mak. Ora mulet, mendres ora kepelet. Oh iya mulet, kayak beli mulet. Itu neng dinding. Ning dinding. Gunung dinding ya? Gak enek gunung ora enek lek gunung dinding ngono kuwi aku tahu rokok. Tahu ora, Mak? Aku belum tahu. Yo kertas manganan ngono. Yo, hari ini kita banyak prepare yo, guys. Prepare untuk piye, Mak? Anak-anak. Dan rapinya Jess, Kok Jess ah? dress. Nek Jess yo rapi, geleme. Wah. Iki nang nguri kamera, guys. Ndek sing genten tak amoy. Ternyata beda ya daging. Walah, golek pembahasan kok beda daging lho. Padahal aku ya rasa. Iki lho sing kanu dress kok. Aku pas ngedit ya guys ya, tak rapi tak dulu. Rap tak dudono rap ngek. Tak pembahasannya ternyata dagingnya beda ya. Daging Sate nyambe daging. sama daging Sarangan loh. Ini lu pernah sarangan? Bentol yo ora. Mau beri kelas mulai ning omah kok Makanya awake dhewe lempok, Mak. Pedah mantaran. Pantel. Sarangan kan ngene iku langsung. Boyo wis gak anu aku mbiyen sik kuat saiki ora ndak mambu wes tuh. Apa nih Mbak Maya nune Walang terus ambek bolang-baling. Ya, bolang-baling mah kok sore ya tak tukokno. Maksudnya kan aku mulai sisan. Nek sore kan dinggo isuk cek fresh ya. Kodine nek kene tuku sing jam saiki kan Surya bukanya 2 kali ya, Mak ya. Awan tutup, sore bukanya sampai bengi ngono. Lah aku kepingin Pak kan pengen walang, lah jare rene kae rene dhek goleki walang gak nemokno. Malah nduk walang kok gak nemokno lah teman aja aku sungkan nih Mak. Lah sungkan ini sungguh mengharapkannya aku. Sungkan sungguh-sungguh mengharapkan. Be itu kok nama lagi. Kita lagi bakal banyak prepare ya guys, prepare untuk aslinya juga di prepare apa ya nggo lagi siji. Ayo satu tok. Masuk sampai bengi kan mulai neh. Apa lah? Lah iki budale subuh ya jam 4 anu Mak, kereta jam 4 40. 4.40. Iki mau instruksi Mbak Indah. Iki tangine jam 2 iki mesti. Tangine jam 2. Jek. Aku nek kerja macak 30 menit tak iso. Endi lah. Rasa macak dress mek opo lho. Boya karek kowe kenapa? Mau bengi kok macak sing mbok pakai iku sapa? Budal macak piye lah kowe iki? Engko ning kereta Mak, ning kono. jam 4.40. Paling kan kene jam 4 kan konan. Heeh. Soalnya kan cek ngontan. Iya, jam 4. Iya. Ngontan kono. Apa ya bengi-bengi nonton? Mana sih dulu nek bengi nonton? Wah, lama kan diupload kan sawis aku Ora usah nonton. Kan jaringannya kene yo kadang anu, Mbak ya. mesti budal iki kon ngontan Mbak Indah, ngontan budal persiapan. Terus baliknya jam 19.00. Tekan kene jam 22.29. Apa iki? Tekan cepet. Bengi. Iya. 22.29. Iya. Sing sore kayaknya ana mana? Kok kono sore iki kene? Iya, pe sore. Kono sore ini. Enak sih sebenarnya. Lihat jiring kok dene iki wedine kan tak tukokno sing rada, maksudnya rada regane aneh Mak ya, mesti jame. Kan nek iku ki enake jam 10, jam 11 tekan kono ki jam 1. Lah jam 1 kok mulai sing bengi iku. Wedine kedupian waktune kurang ngono. Makane Jam 4 telu iki kene 5 iki kene. saya tak delok iya, tapi guys pesen kan karena kelihatan 13.000 ya guys. Soko Surabaya. Jam 4, jam 5. Terus kok ini kan jam 09. Nek kereta ngono ku orang jam tak, Mak? Jam 4 tekan kene jam 6. Sing Magrib. Dek aku kenapa suwi karena kereta 13.000 kuwi kan mandek-mandek, Mak. Heeh. Darah iya. Iya. Enak sih. Kan anu, dhek sopan kok. Nek kereta gede dhek mandek sih. Ndak ngono. Iya kereta sopan kuwi. Itu wis berani kok malah. Wes. Ki anake yo Mak, sing awan ya ki jam 7.50. Sore ki gak enek, Mak. Enggak ada. Oh, tidak ada, Mak. Ya wis kok. Nek gelem regane atusan ewu ki lho.
Bayar. Kowe dhewe Mak. Gak enak. Bayar ya, Mak. 400.000 jam 19.45. 19.45 pitulas jam 5 350 pitulas 45 200. Iya. Iki enak ya Mak sing jam 75 aku jam 1.30 awan. Ora didelok. Aduh. Lho lah kan manut anak-anakku le. HP entek jelere. Nek gak kene ku iya HP ku. Ya Allah, kenapa ya? Iki lagi dik mau iki. Kenapa kritik ngono? Gak ero. Guys. Berarti ya wis fix dik mau jam Mbak. Iya le. Iya. Wis ya ora apa-apa Mak ya. Oh, kene lagi tang lekar ngecar ning dhisik, ngemper cara mau nek kesel ya guys ya. Salah gak sih? Gembel iki. Soalnya nek ning kota iki waktu iki begitu cepat berlalu. Jam iki aku nang cepat. kono iki ambek mertuaku nyamper nang kuwi nang masjid andenge pasar tur anu kuwi stasiun Turi. Turu aku nang kono nek saja. Sonore ke turu. Lah aku mak jeleret guys, gak ngerti lagi iki mau. Apa ki? Wes gas ki Mbak golek walang. Ya, ngeliat walang ya. Aku walang guys untuk oleh-oleh nek sing bulang-baling belinya nanti sore. Mbak Jess ya yang Soalnya beli. kok iki dan jano iki Mbak Maya gimana nawani guys? Nawani nggo dipeseno hotel tapi enggak usah lah ya. Jangan. Ya Allah guys kebanyakan ya Om repotnya ya Iya, Mbak. jangan kita enggak mau kayak gitu. Ki kene ning dia dadi kok aku yang biyen zaman aku boleh mergawe ngemper ning musola ning iki. Wong yo. Ayo kok malah guyu-guyu. Apa mentore sampean kayak kene sih? Iya, aku Kok nang kene wis. Iya. Kayak emere mbakku ora apa-apa. Kono ya. Lek aman. Nek nek kantor sik guys. Kita akan lanjut guys. Cus. Oke guys, kita sudah berada di Walang goreng. Wah, kole iki lho penyanyi, guys. penyanyi apa? Penyanyi ronggeng. Wah, yuk ki masak. Aduh. Asli Amin. Boleh di konten atau? boleh wong mak demis bar nonton. Aku kok. Enggak apa-apa, izin Mbak. Ning kene enek, mak iki tak omongin. Enek, mak ning ngono ki enek aku ngono. Malah nduk ning ndi leh ngono. Enek tenan guys. Berapa ada harganya? Harga 10.000 semua. Oh, enggak ada sing harga beda enggak ada. Ada sih, berapa habis tapi ini kok. Biasanya 3. Ya mak harus pelawunan mah. Iki loro gak tok selawe ngono. Telu gak tok selawe loro selawe. Iyalah. Ora selawe ya gelem bakule. Mahal. Yo. Lagi isine tak dihitung iki. 10 ya nanti. Tapi iki gede-gede mak. Iki termasuk nek sing ning gene anu sing kedai di Indah Dalan iki tipis-tipis. Tulah Yo cilik-cilik kan. Heeh. Kono njaluk gede mbek cilik ngono lho. Ya, iki sok sing sisane kok kono, iki segede-gede soalnya enek kene. Nek ning kono gak enek sing ngene. Manis. Yang kecil bisa pesen. Pesen dulu. Iya. Minggu ning kok tak pangan. Kon pesen iki nek tukokno piro, Mak? Tukokno 5, Mak. selak ngiro Ya, bayi. tukokno 5. 4, 5. Sing cilik-cilik iya berapa tuh? Iya. Iya. Ya wis ki 5 terus pas sing cilik ya. Wis guys ki nek sing gede-gede aku ra yo ning kene sih Mbak iki, nek sing kono gak enek. Nek sing kayak tipis-tipis ngono gak enek. Iya sing walang buat tuku kayak apa? Iya. Wes guys, kita lanjut lagi. Persiapan kita mau ke Gresik. Wes guys, ki beli sing kilo iki jenenge walang Otes. walang otes, nek sini mau walang kayu. Ya wes guys. Kampanye iki piro? 35. Kita serage usum ketok ya. Biasanya ning kene gak enek walang kayu enek Sak otes. botol lah. Sak botol piro? Anu kelonane. Anu. Kilo. Sak kilo 160. Daging. Kayak rego daging. Dinane malah 200 sebuku. Barengan karo entong. Ya mau walangnya mah larang. Arak gitu. Ndak arah. Karena nek kene gak ono. Ya wes guys ki belino walang iki sing siji, makan salang kecil. Nanti dilanjut lagi. Jus. Ngene Mbak delok ki. Lah piye ning dhuwur iki aku ya mbok pola piye tak tekoki. Pokoke kamu. Terus yo nek gede-gede ki ora sedeng dah. Ki walang otes bedane ndek mau walang gede-gede. Nah. Wes guys ki
Jadi apa jenenge iki do urung tau malang jasa. Kayak isor dress. Dress kayak isor. Enak yo mak yo. I like it. Kadian Kayak makan rasanya. iya kayak lembing le, sumpah. Aku tahu mangan anu nek kalau udah. Iki ijek lu sing nek mangan. Sing kene kalau masak mek masak. Kutul. Mek kok walang sange to mobilnya. Turuno lho kok. Terus ya? Betul. Wes sesuai anu pengennya Malang ya, Mak. Mbek bolang-baling lah bolang-baling bilang nanti malam terus dibelikan walang. Itu dulu ya. Kontennya ditunggu konten kita selanjutnya kita bakal ngapain aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.